Bojoku aku nang pinggir dalan, ora tak awe isin aku. Heeh. Jane ning isor wit iki lho aku. Wis dandan nyenine kok ngene kok ketinggalan. Zo. Harok ning endi? Zo, iki lho wis nang pinggir dalan. Ning pinggir dalan. Wis ketok urung? Ora ngawe aku isin. Yo. Kok le kandhani ngeyel malah ninggali terus. Untung aku ki mau numpak motor nek ora lho mlaku aku. Mbak sing tak kandhani iki lho jilbab. Yo jantenan aku sing tak nggo. Iki jenenge jilbab. Kowe ki bendina ngregetke. Bendina ngerti aku wis nganggo jilbab sing aman dienggo wong lemu Mbak Ri aman. Sing aman bendina ngerti videoku ra mbok jipok-jipok mburine. Sak layar ya Allah angine iki lho. Tapi tetep stay aku ra panik. Ambane ana angin gede sing tak paniki nek aku nganti ra iso tuku jilbab. Mbak kok merek ra tak ben ngerti nek anyar ben ngerti. Ya iki jenenge Azrina polos, dipoke sing polos, warnane warna Nutella Gusti Allah wis gendang angine bewanter kok ngene.